Bagyo tasih teng dalemé Bapak Yanto. Nggih, Semok, Bapak Semok nggih. Nah, dalam rangka acara mempernikahan putrane anak ya. Atungane kula sak kanca ka kepanjenengan sekeluarga Bapak Semok. Yuk, sabubare nanggap ketoprak krida carita ora lokak neng malah saya kebak. Amin. Lah pokoknya rezeki lumintu kagem panjenengan nggih Pak nggih diparingi sehat sak keluargane, sakinah mawadah warahmah sak keluargane, saha mantene nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Tasih sinareng kula sak kanca ketoprak krida carita mijil saking tlatah. Mijil saking dusun Kelaan Kecamatan Jaken Kabupaten Pati pimpinanipun Bapak Sigit Sumarlan sarjana hukum. Nah niki kidane kebon kula sak kanca widodari widodarine krida carita caos panglipur kagem panjenengan sedaya tamu undangan ingkang sampun nyawiji nyengkuyung kalih Bapak Semok sak keluarga. Kali ini didukung juga ada Al Robia Production. Juga live streaming, live streaming ya? Satria Audio. Terima kasih. Ya Mas, kagem pembukaan Jackson Mas. Diaturi wonten Proto Sin. Satria Production. Oke. Mas No Gleng Music ya iki ya, jenenge ya. KC Music. Heeh. Yo. Ricardo Dian Pro Salira
Yeah.
teko weninge Kang Cipto bapak guru minulya kapan dunungi sejati pinangi sangat dewa ruci sebasua kalau wawonten Edyan Broto Seno punjok dumateng panjenengan sedoyo engkang minulya ngersakit nembang nopo monggo nggih Kang Mas ditunggu requestnya yuk monggo ya sih yuk. Yo salam-salam dise. Ah. Disapa-sapa buat penggemar setia. Penggemar setia Kido Carita SKC Pati, SKC Jaken, Ketanen, Sukundalu. Oh, ini terus, Ketanen, Mbak? Ketanen, Rombongan ya, Ketanen. Mas. Pangkling aku. Ah, terus sokan tidak ya Winong, ya, Pak dari Wong. Tin. Mau cari orang itu. Gempol, Mas Kiki. Oh. Halo Gempol. Mbak Tanga juga ada Tengah. Mas Irul yang ada di Palembang. Mas Irul Palembang. Selamat bekerja ya Mas ya, sukses pokoknya jong nek ngono ya. Yo, lancar. Gantian. Kasunyatan Beb. Kasunyatan mau request Mas Irul juga. Nyarutang di awan. Iya. Nyarutang ono nek iki apa? Malo. Ora sah Bali. Yo rasa mulai mau. Terima kasih inces-incesku yang luar biasa sudah mengubah diriku sebagai seperti Inces. Gridjo Carita. Tentum, join up. Alamiang Production, aku tak bertugas, Satria Audio.
Palembang punya. Iki ana pamundutan. Mas Zen yang dari Cak Wangi. Mas Zen, Jambualas. Terus anu mau rasa Bali mau kok ndi cah kok kuniran ketok. Kuniran rasa Bali. Sing penting kuniran hadir ya, Bro. Siap. Oh, bayangan siap. Bayangan. Terima kasih juga yang dari Ketanen. Ketanen. Mbok blek nang kene kabeh. BS urung metu. BS siapa? Blak sempu. Wes teko gasik mau. Iya ning urung kok. Urung heeh ditani. Nggih, nun sewu Ibu. Iki kok ngenekku kok ora dawa gini. Ngersake tembang napa Bapak? Jenjenengan. Jenengan kok ketinggal sakinah mawaddah warahmah to Pak, Pak. Mboten napa-napa ngersake tembang napa? Oh, mboten ngertos. Ya Allah kok apik men. Pripun? Sambel kemangi lho ngoten Bu. Bapak ini pun nol. Laku kok arah. Yuk, minangkani pamundutan setengah ya, bos tunggal. Yuk, cewek yang sudah cari tahu. Yuk Mbak Yani. Scoopy! Betul sekali. Yesi, kamu enggak boleh nakal ya. Jatahnya itu yang ini loh. Lagi ini aku senang serana buntute kok. Goblok. Ya sugeng dalu Ketanen. Mbak Puji. Halo Mbak Mas Puji. Mas Raditya, selamat malam. Pak Eko Wahyu juga selamat halo. Malam. Halo, lagunya apa Nduk? Iki Nduk. Ngaturi pamundutan saking Ketanen wewayangan. Wewayangan. Nggih. Ayuk. Semoga Kang Mas dipun naturi wonten setunggal tembang wewayangan kalian Dedek. Manisnya Yani Scoopy. Tenan iki, manis aku. Manis. Nek ngene, nek ning omah tandur ya. Oh,
sampun jih, sampun katuran. Mas Dul mbari ngantuk. Dedek Titin di sini lho. Ya sih Mang Di. Nggih. Wah, iya gede ning aku lho. Yes, yang ah, dari Ketanin sudah diputus soal permintaannya. Ki mau ana permintaan dari inces-incesnya Indonesia, inces. Rasa Bali. Juga yang dari Kuniran. Kuniran. Rasa Bali. Rasa Bali. Mm. Ibu e nganu diaturi sambal, sambal kemangi. Tapi lelene ageng napa ali, Bu? Sing gedhi. Cek budi. Ibu e iki karepe kok gedhi terus ae. Ya kalau-kalau cilik barang ngono lho, Pak. Ayo Pak Joko Boyo aja meneng ae, aku ya mambu. Joko Boyo ngrawahan. Ayo Mas Akik, lha iki apa? Lha Akik, Joko Boyo padas yo yo. Ayo. Wih. Aku iki mbok. Nek ketanen aku ora ngapal, tak apalne ya, Dek ya. Iki apa sih iki ayo? Ah, rasa Bali. Rasa Bali ya. Ya tetap rasa Bali. Tia. Tia Deodora. Yuk. Oh,
Iya. Seneng atine ngene. Endi mau? Gelek. Minangkani pamundutan dari incesinya sudah terpenuhi. Kali ini memenuhi permintaan dari yang dari Pecawangi. Cawangi Mas Den. Nyanyi dhewe ya Mas. Iya kaya biasane ngono kae lho Mas. Ayo nang tak tutupi ngeneke. Beb, jambu alas Mas Den. Jambu alas. Nuwun sewu Mbak Ika, Mbak Isi. Nggih, Mas Sus. Dan saking Kampung Pati, nggih Pak Tarno. Nggih. Pundute Padang Bulan. Padang Bulan, selawat Padang Bulan. Iya, nembet niru lali janjine. Lali janjine, nggih. Ditunggu nggih Mas Sus, nggih. Matur sepaduan. Suwun, yuk. Jembe Mas. Bareng Mas Jeng. Thank you.
godong ikune tiwas gagas nanging rapi sonya kelingan manis esemis terus kelingan ramah kemuyun dari hamba Allah. Hamba Allah. Heeh. Yune selimut biru. Selimut biru. Lah ora ora gelem disebutno e. Anane ijo-ijo iki piye? Hah? Ora apa-apa ijo lah. Tembang birune wis ucul ditemok wong. Eh ngono, sebiru. Ya ijo-ijo lah Mas nek mesanane ya Mas. Ah ngono. Ki mau ada permintaan juga dari tuan rumah, mintanya padang bulan. Padang bulan, karo kali janjine. Kali janjine. Manut Mas. Manut. Padang bulan ya dapat. Padang bulan sik bu. Manut kok manut. Manut iku awek em. Yeah.
Bapak. Iki mau ana pemundutan pemuda mulaan. Terkesima nggih, Mas? Oke, terkesima. Terkesima. Selimut biru sih apa terkesima sih? SKC Pati. SKC Pati Sugeng Rawuh. Agang Doli ditunggu nggih. Sesuai antrian. Enak selimut biru, sik ya. Selimut biru yo. Sapa iki? Sapa? Rina. Rin. Ayo Mbak Rina. Selimut biru. Ya, Beb. Permintaan dari hamba Allah. Gang Doli, SKC Pati, terus apa mau? Lali janji nih. Mas Kiki, ayo Mas. Rido Carita. Yeah.
namanya Tit. Selimut biru sudah terpenuhi. Iki ditunggoni anu yes. Sapa? Iku masih. Masih. Yang dari Mulaan. Mulaan, Mas Ngaceng Mulaan. Lagunya ada Terkesima, Mas. Terkesima. Hah? Terkesima isi piye toh? Musiknya lali. Masa? Sampai hati. Iya roh aku anak ndi nek mbok warai alah alah. Ngono e kok do anu plas-plasen. Dibarani ku jare. Ayo, nyanyi dhewe, nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe ya, Mas. Oke. Malu, malu, malu.
dari Pati Kota, SKC Pati Kota. Ya. Pamundutane cinta tak duresti. Pasti. Ya kita bilang alam. Piye piye piye. Jalui. Sing di. Jaluk sing di. Ayo. Nah, mesti sing dijaluk Kristin. Dek Titin. Keju. Oh lala. Oh, Mas Dul. Dek Titin Mas Dul. Ojo ngontak ngantuk melek merem ngono le. Ketoke ngantuk. Neng ngisor mantuk-mantuk. Diputus sing di. Saiki kalah adik Ajeng. Sapa? Salwa sing iki. Jeng. Iya. Terus cintamu ndek ini piye karo aku? Wes lali. Nek, saiki kok rawong ayu jebule. Oh, masang. Matane ngantuk, ning ngisor mantuk-mantuk. Jempole iki lho Mas, sing mantuk-mantuk. Ancen manis sok asline. Oh, Dik Dul, Madul manis kok, rantuk sok manis. Lagi apa, Dik? Cinta tak direstui. Cinta tak direstui. Skype Pati Kota ayo. Cinta tak direstui bojone jare sing melodi. Ayo. Dik Dul, ayo Dik Tin. Ya, Beb. Didit. Ya. Yeah. Mas Jodi, setia lo. Kenangan manismu, malah aku setia.
Satu teman yang punya Gang Doli.
bersama si cantik Yada Salwa. Yeah.
regi rezeki lancar ya Kang Mas. Mangga mangga mangga. Mangga. Sing iki ketok seger-seger kabeh rega wernane ijo. Lah sing iku, sing iki kaya jeruk. Jeruk ya seger. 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 Seger sedoyo ndara. Namung setunggal sing seger. Sing beda. Ula. Seger du. Seger du. Cocok sunehane. Nggih. Apa? Ben muas napa? Mboten sandale kok cemolong. Sampun, sampun sedaya ndara. Kok masih sedoyo? Apa sih resik? Gini kotorannya nih gua. Nah ini namanya pengukuran ini udah resik loh. Loh sampun loh Dora. Saya santer, mulai ke jajin, beringan, saya nomor sana